Timbang yakmene kuwi kok wis rasa ngantuk. Ya kurang prayoga wong ki jawayae. Wancine ya jek padha wong nyambut gawe ngono Gong. Siap Kang Goreng. Ya ngene. Bedane mau gampang lan simpel tur yo benah. Apa ki Gareng? Wis siji wae. Lumrah iku kan ana kahanan, ana keadaan. Meteng dhisik lagek manak. Loh. Kok bedhikan kok anang-anang wae meteng dhisik lagek manak. Lah yo lumrah rak ngono to. Meteng dhisik lagek manak. Lah sing tak kepenginku kowe kudu iso bedhek apa sing tak bedhekke. Apa iku sing manak dhisik lagek meteng ngono. Deh. Lah kok manak dhisik lagek meteng iki? Apa ki Gareng? Iya Dul. Aku ora tau krungu. Mosok manak dhisik lagek meteng. Emang iku apa? Bagong. Dalem Kang Goreng. Pak Gundul. Iya kepiye lah iki kan ora umum lho ki Gareng. Mosok manak dhisik lagek meteng iki kan ora lumrah. Apa kowe lali apa aturmu mau? Kepiye? Jarimu ben landhep pikire. Ben sang saya pinter oleh mikir ngono. Lah ya iki kan ya mokal to ki Gareng. Mosok manak dhisik lagek meteng kan ya ora umume. Lah umume iku ya meteng dhisik lagek manak iku ya umum. Lah kok manak dhisik lagek meteng iki kan ya aku bingung ya Gong. Bener aku gak lagi krungu Dul. Ya. Ngene Bagong, Pak Gundul. Kepiye tak rungane sing tenanan. Kowe kira padha sabun sawah to? Sabun sawah? Apa hubungane karo Gareng? Iya ya, Gong. Hubungane apa? Lah, ngene. Jawaban iki engko ana sangkut paute nang sawah. Tanduran sing nang sawah. Apa, Gong? Aku ora Dul, weteng kelesu nalah mikir, Dul. Ya, ngene. Yen jarene iki Gareng iku manak dhisik lagek meteng, iku tentune ora kewan Gong. Ya iku rada bener aturmu Pak Gundul. Kowe nek pinter Dul. Iki aku ora ketemu jawabane Gong. Iki tentune ora kewan. Yen menurut ngendikane iki Gareng manak dhisik lagek meteng iki mestine ora kewan. Ya mestine iku bab sing liyane. Tak pikir sik. Iki ngono hubungane karo apa ki Gareng? Karo pertanian, Dul. Karo pertanian Kang Gareng. Iya. Sik, tak pikire. Nek jagung iku ya ora. Nek kacang iku ya ora. Nek apa meneh ya, nek lombok iku ya ora. Sik, Gong. Ngene-ngene lah aku tau sinau ya ben landhep pikirku. Sik. Anu Kang Gareng. Pari. Loh. Jaremu ora iso mikir, Gong. Kok uduk-uduk mak bedudul, pikiranmu kok langsung menyebut nama Pari. Tak pikir-pikir pancen bener, Gong. Iku jawabane. Bener iku, Ki Gareng. Iya.